Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh karo aku Mas Juglang, asli Jogja tapi tinggalin nama Magelang. Yo lur, saiki waktu iki aku wis tekan sambi pitu ya, sing mau bar seko pulang kampung ning desa Ngalang Gedangsari iki arep bali menyang Magelang, arep makaryo meneh. Yo kene iki lur, sing jenenge sambi pitu. Sambi pitu iki yo nek jaman dhisik ngono terkenal ana wite sambi ya, ning aku dhewe yo urung tau menangi utawa ngenangi. Kahanane wis tambah rame lur. Ning sebelah kanan iki wis ana supermarket. Terus ning ngarep kono kae yo ana pom bensin tambah sing sebelah kiwa dalan iki. Yo dadekke perekonomiane daerah kene maju. Alhamdulillah lur, dalan Gunung Kidul iku yo dalane mulus, alus. Tur yo wis jembar. Bisa didelok kahanane, katon pemandangane tansah dadekno ayem tentrem. Iki wis rada sore aku bali iki. Dadi iki pas dino Minggu, muga-muga yo dalane lancar, aman. Ora ana lir sambi kala tekan Magelang. Kene iki kon bakul buah-buah lur. Sebelah kanan iki ana pondok pesantren Al Muntas. Alhamdulillah Gunung Kidul wis mulai banyak okeh pondok-pondok pesantren. Muga-muga dadi tambah berkah lah, nambahi rame kiwa tengene. Aku isih mlaku alon-alon, isih nganggo montor Grandku tahun 97. Montor sing selalu ngancani aku saka jaman dhisik tekan saiki. Yo muga-muga lancar. Dalane menggak-menggok lur. Ngiwon nengen. Nambah keasriane Gunung Kidul. Yo muga-muga kanca-kanca kabeh sing ana paran yo tetep. Nek memang asli saka Gunung Kidul mestine yo ora awam karo dalan iki. Meski mesti wis tau melewati. Iki wis arek tekan ngarep ana kae, wis meh tekan daerah Putat lho. Jaman dhisik jamane bis 8 utawa bis maju lancar iku mesti mandeg kene iki lur, nek arep menyang Jogja. Ini nek jaman saiki ya wis oke-oke do nggo montor dhewe ya. Dadi wis ora ana kenangane lur. Lah kene iki wis tekan Putat. Sebelah kanan mau SMP Putat. Yo muga-muga lur
perjalananku iki kena nggo tombo kangen ya. Kena tombo kangen kanca-kanca sing ning perantauan. Buh ning Jakarta, buh ning luar Jawa. Yes, pokoke wong Gunung Kidul iku terkenal semebar ning ngendi-ngendi biasane ana. Sebelah kanan pemandangane katon ijo royo-royo, sebelah kiwa iki parine yo katon urip ijo royo-royo. Marai nambah tentrem ayem didelok. Yen arep mampir sholat sebelah kene iki ya wis ana masjid sedulur bisa ditonton. Oke sing do istirahat sekalian sholat asar. Iki wis dalan nanjak, ini ya dalane nanjak. Muga-muga ning ngarep kono ora antri, ora macet lur. Mergo iki dina Minggu, biasane iki wis wayahe jam Bali. Gunung Kidul saiki wis terkenal pariwisatane, pantene iku akeh pantai anyar-anyar. Jaman dhisik Gurono Telu, Baron, Kukup, Krakal. Ning saiki walah arek ngarani 10 pantai wae ana nganti aku ora apal jenenge. So yen aku Bali neng Gunung Kidul ya aku kepingin narik jalan-jalan kabeh neng gone tempat pariwisata pariwisata kuwi. Suasanane kaya ngopo Gunung Kidul wektu iki, apa meneh neng daerah kidul iku wis dibangun jenenge dalan JLLS, yaitu jalur lintas selatan. Rencanane tembus saka Jawa Barat tekan Jawa Timur kono. Nek jalur pantura ngono wis ana kendhisik, nek jalur selatan iki agak wis mulai dibangun. Ya muga-muga kanthi dibangune dalan anyar iku iso ndadekke perekonomian Gunung Kidul iku tambah maju. Dadi nek arep usaha apa-apa balik mudik ning omah iku ana kesempatan ngono lur. Yo sing ning perantauan yo yo idep-idep karo belajar sapa ngerti oleh ilmu ning kono sing iso dipatrapke diterapke ning desa Sukemben. Iki wis arep tekan Irung Petruk lur. Ning iki kok dalane macet. Nah ngarep kae tekan jembatan sing dhisik nek nganan iku sajane ana Irung Petruk. Ning wis dipedhot irunge iki dadi ana jembatan iki. Dadi dalan lawas iku wis jarang dilewati. Senajan macet aku ya tak mlaku alon-alon. Iki koyone macet iki aduh iki lur. Bisa tekan biasane ning patuk ana ning gone Bukit Bintang ngono iki. Do mlakune alon-alon. Dasare dina Minggu wis wayahe do Bali. Bali saka wisata ning Gunung Kidul iki sing ning arah ning Yojo iku macet lur. Dadi Gunung Kidul iki saiki terkenal kota karo pariwisatane. Ya iso dideleng iki nek dina Setu Minggu iku dalan iku wis ora umum ramene. Lah iki macete nganti
ngebaki dalan yang kanan. Aku dhewe yo melu nganan iki lur arep mulai dalan. Ning yo tetep waspada. Biasane nek jam-jam tanggung yo ngene iki lur. Sekitar jam 3 rono tekane arep maghrib. Tanisa iku biasanya dalane yo cok macet ngene iki. Terutama nek dino Setu, Minggu opo pas dino libur. Yo wong do kepengin dolan-dolan ning pantai biasanya. Yo, wis ora apa-apa, iki tetep alon-alon. Jenenge melatih kesabaran iki yo ngene iki, Lur. Nah, iki wis dalan merambat wis tekan patok. Patok iki sadurunge polsek patok iki wae dalan ngene iki mau ya wis ana pom bensin, Lur. Tekan patok Gunung Kidul ngarep kae ana jeneng radio. Ya wis terkenal radione GCD FM ngono kuwi lur. Nek jaman dhisik ya senengane jenenge radio GCD FM wis terkenal kawentar. Nek wis muni wayahe sandiwara main jaman dhisik terkenale ya Saur Sepuh utawa Trinil, ono ki wis jingleng jam-jam iki wis nganti apa lur. Yo ngarep ae jenenge GCD FM radio sing terkenal ning Gunung Kidul waktu iku lur. Nek belok ngiri iki ya ana akeh pariwisata daerah kene lho. Iso tekan gone hutan pinus bareng ngono kuwi lho. Dadi iso nonton pemandangan sing nang isor kono apa nek bengi suasanane kene iki wah jan elok. Pokoke elok pemandangane. Ndelok ke lampu gemebyar ning arah kutha Ngayogyakarta. Iki wis mulai medun saka patuk. Dadi wis mulai lancar. Nah, arep leren-leren salat yo ning sebelah kiwa iki ana masjid lur. Ning kono kuwi ana terkenal belike nek jaman dhisik mbelik patuk. Saiki wis dadi rame tempat peristirahatan utawa rest area ngono kuwi lur. Nah, ngarep kae ana sing jenenge Heha, aku ya rung tau merono lur. Ning kono kae ya tempat nggo selfie-selfie, nggo nonton pemandangan nek wayah bengi. Iki gapura ikone nek arek mlebu Gunung Kidul lur. Alhamdulillah iki tekan kene wis ora macet. Nah, kene iki tempat nggon selfie-selfie sing dhisik kene iki alas gung liwang-liwung saiki wis dadi rame lur. Dadi ana tulisane Gunung Kidul sing dadi ikone nek arek mlebu ning Gunung Kidul. Sebelah kiwa iki wis akeh rumah makan-rumah makan sing karo dodolan situasi pemandangan dadi iso nonton ning sak kulone kuwi lur.
Jadi nek guru sekondalan ngene iki ya wis kadang ora ketok. Paling sing rada ketok kene iki tok, Lur. Nah, kaya ndelokke Kota Yogya iku nek bengi gemerlap. Sing jenenge Bukit Bintang iku ya kene iki, Lur. Diarani Bukit Bintang. Jadi zaman saiki kene iki wis rame. Oke. Rumah makan nek bengi nek ditonton saka ngisor ya gemebiar. Alhamdulillah ora udan. Sore iki ya lancar. Montor ya isih sliwar-sliwer saka ngisor. Sing do bali mbut gawe. Ya sing arah medun ya okeh, termasuk aku iki arep medun. Kene iki isih okeh alase, Lur. Ya dadi pemandangan asline iki ya isih durung ilang. Dalanan isih nurun medun. Nang kene iki aku wis alon-alon mulai ngerem jaga jarak. Mergo montorku ya wis montor tuwa. Kudu ngerti selah. Apal karo penganggonane dhewe iki biasane. Arep montor tuwa ya ora apa-apa. Ini nek gur arep mlaku 80 barang ngono ki ya isih iso nututi kanca-kancane. Isih kena tanggu makarya, Lur. Ya tanggu gawe video barang ini iki. Ya kena tinggu refreshing, hiburan. Yo muga-muga ya iso ngasil ke, Lur. Wong iki tak lebokke ning YouTube sing jenenge channel-e Kurniadisel Klintong. Dadi ngopo kok jenenge Kurniadisel Klintong? Ya asline channelku sing asli iku ya Kurniadisel. Dadi nek sedulur kabeh buka nang YouTube nulis Kurnia Diesel, lah iku channelku sing khusus nek dandan-dandan penggaweanku nang Magelang kono, Lur. Jadi gaweanku dandani traktor diesel, pokoknya alat pertanian ngono ki, Lur. Kuwi teko ditulis Kurnia Diesel nang YouTube. Ya nang Kurnia Diesel Klintong iku ya channel sing jadi channel sing tangguh jalan-jalan, tangguh campur-campur ngono, Lur. Pokoke dia tangguh dulan-dulan ning kono, ning kene, yo ning Magelang, kadang yo ning Gunung Kidul. Yo muga-muga iso menghibur. Selain mengabadikan sebuah karya sing iso ditonton tekan sok emben selama YouTube ise ono, ya muga-muga kenanggo pengiling-iling ngono kuwi, Lur. Iki delok neh wis arek tekan Piyungan, Lur. Ya mungkin perjalananku saiki video iku tak tekan ke Piyungan wae, Lur. Iki wis arek tekan jembatan. Aja lali di subscribe ya, Lur, channel iki. Wis tak cukup ke semene wae, sesuk ketemu meneh ning situasi beda lan nggon berbeda.
Wis ngono ya lur, matur suwun, tak akhiri akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali subscribe lur, matur suwun.